Suratira jayaning rat lebur dening pangatuti.
Prayabata kawarsa Indra Prasta lanjut tapusan Dul Sang Prabu Puntadewa Yudhistira ya sang Andhata Satru Gana pinaralenggah hanampi raptanipun sawetara suduk pangudal-udal inggih Sang Hyang Resi Aneka Patan kantun ingkang rayi panenggak Pandhawa Raden Werkudara datan kantun satunggal panenggak ing panengahing Pandhawa ingkang kaserat Hyang Permadi Arjuna ya sang Kaliti Gena pinarenggah emangke sampun satunggal sang Hyang Sekali putra emangke daya sang Prabu Puntadewa hangatarani rawuhipun Jawata suduk pangudal-udal mangkono bijiling pangandika Sang Prabu Puntadewa ingkang dereng kaliya siji lingisan miring ulun kapurba risang purba ngrat dan sembah miring ulun kapurba risang murba ngarap kalau nuwun kula sepadaken kados Jwadi Kukulun Sang Resi Kaneka Putra ingkang kepareng tumedhak dhateng Praja Mawarta. Kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu kundu sandhapa duka Hyang Adi Kukulun. Alendang pergenjang apa-apa marundaya ngerti negara nuwung. Sinden tumpu sapa sing duwe? Biar Puntadewa marmane ulun tumedhak ana ing Antapada iki prepijan marang jeneng kita kula Puntadewa iku ulun kautus dene Adi Guru Suktinen mboyong Puntadewa munggah mring kanjangan nggih Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti niki iya doang ya Puntadewa Glontong kita ngaturaken pangabekti marang ulun ora pangistulan tamana Puntadewa ini kula tampi tangan kali iki kula aja mugi dari jimat paritik wah
ana Werkudara. Ya ndak gegem ndak pundi dadi sentosane Werkudara. Pangabekti kula pitunjuk turun ya Permati wis tak tampa kita ngaturke bekti wis utama ngono Janaka. Gagah bekti kakedhe kali mutusi pangitu saking Hyang Adiwuwu. Bekti kula pun pangabekti kula pun ya kembar tak tahu wis utama ana untuk Mbak. Dateng ka pundi pun dateng ka pundi pun. Geng ya. Pukulun wonten 300 ingkang kados pundi dene paduka kepareng temedak dhateng atur wedha ulun. Ngene ya tak baleni meneh ya. Marmane jeneng ulun Paton Negara Amarti merga ulun. Pinita diutus dening Adi Guru Kinen. Nyuwunake jeneng kita Klub Puntadewa munggah mring Kayuwangan nggih. Mekaten ulun iya. Nggih. Pukulunnya teko pangaten ki namung derek. Lajeng dinten menapa budalipun kula minggah ing Kayuwangan. Yen wis ana paring Klub Puntadewa ora ndak enten sesuk. Dina iki uga bakal ndak boyong nang Kayuwangan. Kakek Narada, piye Werkudara? Aja kudu mangkat dhisik. Aku kepengin takon. Takon bab apa Werkudara? Ana wigati apa? Dene bar kakangku diboyong nang Kayuwangan Suralaya kuwi. Ulun ora ngerti. Apa sababe dene Puntadewa diket di boyong menyang Kayuwangan. Ora ngerti. Ya wis yen ora ngerti. Ning kudune kowe ngerti. Yen ora ngerti kenapa kowe mangkat. Lho, iki lho. Udah niki minangka utusane adikku yen aku ora mangkat kena duka, kena pasal ngono. Wah, ya wis. Yen ngono aku yen to kakek rada ngerti ning ngomong ora ngerti. Kowe basa kurang ya. Kowe ngerti ning nek ngomong ora ngerti. Muga-muga mandi ucapku. Kowe dadi dewa sing bodho selawat. Aja ngono. Aja ngono lah. Bah. Soale barang ini beneri wisane kuwi. Wejan. Ngene ya. Ora ngerti. Merga sepakane sok titangi sosok mandi apa ora mah aku dari wong bodho. Ngerti apa ora? Ya ngerti jano. Jane yang ngerti ya dah. Iya. Kenapa mau ora ngerti ya mau. Iki aku ngerti aku mau sematau mau. Yen kowe ngerti apa sababe? Bar bakal timbal ono ing Kayuwangan Suralaya. Ini ya Werkudara. Marmane Puntadewa iki yang disuwun praton ning Kayuwangan merga Puntadewa dianggep luput yaiku siji nganggo jeneng Puntadewa. Loro nganggo gelung keling kuwi ora dikeparengake. Wah. Nganggo jeneng Puntadewa disalahke, gelung keling disalahke. Apa ora biyen-biyen. Gelung keling wis sing gelung Bathara Darma yen kowe nyalahno Bathara Darma dudu marep kakangku. Dewa mung enek-enekake mung nyalah-nyalahake. Dadi penguwasa mung dhewek gelek menangi dhewe. Sing bener disalahke, sing salah dibenerke. Lho, ora ngono to? Aku ki mung minangka wakil lho. Yen aku ora mbayang anak Prabu Puntadewa, aku kena duka, aku kena pidana. Ya ora tak walik. Yen ngono tak walik yang sowan menyang Kayuwangan Suralaya dudu marep aku ning Werkudara. Nadyan kula ugi pukulun. Mantep kula ugi pukulun. Lah piye iki? Iki diwakili capakan lho. Iya. Lah iya yo. Konsumsinya cukup ora iki Mas Wati? Konsumsinya cukup ora kuwi? Ladang. Siji teko papat ya. Wah. Ora usah ngomong dap makanan. Makanan wis ana sing ngurusi dhewe. Kepiye nggih Puntadewa? Ini pulun kurang jumurun batang kersane pun radang kula Pandhawa. Ya wis itu. Ya tolong menawa Werkudara ayo. Delok bae Kayuwangan Suralaya nggih Werkudara. Ayo tak dereke. Palugon lagu ning
kados pundi sinuwun kadang paduka dibandut ing Jawata dene paduka namung kendel kewala sinuwun sumpah Pandhawa menika tigang sapatarangan mukti siji kabeh ngrasake mati siji kabeh ndelani kakahan wadanani Rolando kumalku jamrahnya martandi Yayi prastanipun kakang tigang sapeketarangan yayi mati siji kabeh ngrasake mati siji padha mbelani Yayi Werkudara enten napa kakang Yayi Werkudara ndadekake didiwingipun kakang Siwinawatara mapan oleh praja ngawal to aku bakal sul marang kadang-kadangku Pandhawa Yayi lapar Jawata ora bloke para Pandhawa tak susah balik wah Kahyangan Suraya kadang paduka sanipun swanten kanjuangan dipun banjut para dewa Prabu paduka menyang wusring para adang Pandhawa keselamatanipun para adang Pandhawa pepataken dhumateng paduka Koko Prabu nggih Yayi menika sampun tanggal jawab pun kakang Yayi tetara mateng dene pun kanjeng pamit badhe ngawati lampahipun para adang Pandhawa menika Yayi
lurahan Dimas Tyai para dawuh kok Prabu para kadang Pandhawa dina semengko bandut ting para Dawaka pun kakang bakal nglawati Yai nggih lajeng kula Siadi ndak kepanake melu njaga katentremaning Praja Ngamarta mangsa Barayana papane Yai pun kakang daya karo Siadi Sasana Durma Gati Swatama lan kabeh wae para Satakura. Dandanmu ada ta kendhane malah kapara kencengana ya nggih. Merga dina samengko mituhu maraturing Anak Prabu Duryudana kowe kabeh supaya ngejeki negara Ngamarta. Merga para Pandhawa dene iki kabanjut diring dewa ing tembene Bakawati. Mula komplang negara Ngamarta kowe kabeh ayo dak dereke menyang Praja Ngamarta. Nggih. Namung sriwa sama dawuh, Pak. Kosek le, kosek. Lo tak matur nggih, Le. Ora usah usul. Mboten kok asik mawon, Le. Jenengane ku kok biyen kenangan niku mung diprekong pati ning para Pandhawa to, Pak. Pandhawa niku mboten sadipun ancam matine, nek pun telas kotahe pamir mati dhewe to, Pak. Akune mati lho. Nggih to. Sampe niku dadi pejabat nggo pun saya tuwa saya ampun saya ndodo malah saya ndodo lho. Kok nggih pun mati niku ninggal napa to, Le? Mati niku mung ninggal no jeneng lho, Le. Mati niku mboten ngguta bondo donya. Ngoten. Anggap mokole kawe njeti wisya. Kula niku mung ngelingi jenengan niku lho, Le. Pun cepo, nggo mertobat. Kendiri wis. Kowe ana kene iki takon dadi ponak aku kok. Ora kon dadi guru mudeng kowe. Kaya ngene iki tak goleki sapa to? Sing tak goleki kok didrakor amune para Satakura. Nah niki. Enten iki niki lho, Le. Kawatan ndika goleki para Satakura, para kawula Praja Ngastina nak to. Ning sejatosipun memperkaya diri sendiri sampean lho. Estu niku
panjenengan mung ngeki bantuan karo para Kurawa ini nyatane memperkaya diri sendiri. Nggih to? Jenengan dinas para Kurawa sak budalan sak 100 dinar. Ning jenengan ajoke mung 5 dinar 500 dinar. Sing 400 dinar mung seke teng Plaza Dinar. Lho niku lho. Ngoten niku. Boten bener lho. Pun jane pun sepuh monggo mertobat memperbaiki diri. Mati mboten beto Draja Brana mboten beto. Napa to? Mung 1,5 meter kalih 1,5 meter pun niku. Ra triges dia pun. Wis utama mboten dawuh kawan. Budake para wadya barang ya. Wis aku sih gurem cecer iki. Tandai wektu iki kok. Iya, betul banget. Betul belok mawon. Ya wis belok wis itu karep sing belok lho. Jare suwek. Wis tak jen ngelak suwek. Wis ndang mangkat karo nganggo dodo. Nah, suwek. Kadiripun jam iki. Enggak darso swaranipun.
Astina jebul iki ketemu Setyaki ana negara nganggo. Setyaki. Ora waran. Seblakno dalane bakal kanggo liwat Pangwarsa Kurawa. Kena kowe liwat yen wis tok tinggal mestakano. Nggih. Wah, sumbarmu kaya wani dilat kesiapan. Iki suatu bekas beguranya. Yang kau wani tanding aku. Kamu kan alamat Sastra Jendrama kena di Jawa Jayan. Pemerintahan untuk milik Selangor pecah. Silakan kembali. Kurawa. Ayo, bali sik wae. Liya dina diancam matine para Pandhawa.
melestarikan budaya wayang kang adiluhung yaitu memperingati hari wayang. Ya begini pentas pirole iki mau pentas pitu dalangnya pitu besok 8 ya akeh menarik kan. Ayo iki awake dhewe ngaturi bengi panuwun para kadang-kadang pengrawit lan seniwati lan uga para pepunden yaiku Bapak Haji Tugiono Sarjana Hukum lan uga panjenenganipun Bapak Amarno ingkang sampun kepareng rawuh matur nuwun lan uga ya ora ngaturi iki awake dhewe entuk sponsor sapa-sapa panjenenganipun Bapak KRA Gunarto Gunotali Jendro. Wah itu ini tanggo kabeh ya syukur itu ya rakyat sithik kabeh engko kebagian ngono ya yo iki gandeng metune cekat-ceket mung ndung metu ayo kae iku biro terus meneh. Angin mangit milir ramyang-ramyang jagat ketan moyo-moyo jagat kulon ana padang dudu padang rahina ana peteng dudu peteng wengi kula gumlaring kanjuangan Suramaya yaiku Darandir Bawana wasinanta ingkang jumeneng akratoni para diolah punika Sanghyang Manekmaya ingkang nggawonten bali matur Rama anti watanipun judhe panggal ingkang kampung Hanganti Werkudara sakadang teman kono wijiling sabda kanggo sanggang nek aneka putra kang dari kala wijiling Kakang Naradya kadiparan kakang dene kakang lutus swan marang prapta ning negara Ngamarta nimbali marang Puntadewa kakang dalah pergenjang pak pong marudaya negara kula kali jodhe sapa singgah iki Adi Guru nggih. Iki kalau semanten kula sampun ate wonten ajaripun anak Prabu Puntadewa. Kula sampun wonten sak wontenipun. Nanging menika sampun dipun wakanding kula menika menika utusanipun Adi Guru. Mila Werkudara nggih paring wakil saking Puntadewa. Nah, menika ingkang marak wonten asa padumna pun Werkudara. Nah, sampun nding asa paduka mangsa borong dateng paduka Adi Guru. Ngaten ta nggih Werkudara kakek guru apa jeneng kita wis nyurupi apa to gatine dene jeneng kita ulun pundhut mangayawangan. Iya aku ngerti lumantar kakek Narada kakek guru dadi panguwasa wiada swenang-wenang dadi pengayom wiada mung aja sing bener to salahke sing salah to bener ki menang apa Puntambar kakangku nganggo jeneng Puntadewa nganggo gelung-geling disalahke kuwi sae ana endi lekmu kaya dak siyah marang titah Arcapada yen to kabeh para pengayom para kawula kaya dadi apa bisuke para kawula pet kakek guru Werkudara apa kok lekmu ndak suyak marang Pandhanulun anggepmu apa Werkudara dene kuwi wani-wani enggak marang ulun wis tak jarang margo aku ngerti marang kakek guru aku kira-kira sing arep kapake kakek guru
Werkudara yen to mengkono jeneng kita Werkudara ulun katutake dosamu iya yen dosa rada kapake bakal ceploke kacandra di muka Werkudara iya yen to pancen patine Werkudara dari bungaing para kawula sakanane yen sing padha nyawang pura seneng matine Werkudara aku rela ikhlas lahir batin ning tembe mburi bos tadine ngarsa padha kuwi kakek guru aja kang wis Yama Dipati ora sandadak delok Yama wit aku bakal nyengoni aduh ulun ngaturaken ketiwasan bilih ing mangke ing kayuwangan Suralaya wonten brahala ingkang barang amuk ingkang namipun Dewa Mral ulun para dewa mutaken kang saged amunduraken ulun lata brenjam Adi Guru wonten dawuh Kakang menika wonten sambar rapatipun kalipun Werkudara pramila menawi manggihipun karakan Presiden Dalta wonten paduka nututipun Werkudara manjing Dri Kawacandra dimukon wonten Werkudara kula mboten ngisaken damel tentreming kayana Werkudara Adi Guru Kakang Narada menapa mboten lingsem Kakang lah saniki lingsem kalih tentrem milih pundi to tentrem ning ya tulung enggak niku mboten apa-apa dimane lingsem ning bubrak pon saniki mantep blong Kacandra niku kok ya Kakang nyetur ngono aku bakal nutur Werkudara Kakang
ngono kene Bapak Pandu. Mulo to mulo montang sak gawang jeneng Prabu Bapak Pandu. Kados wadi bubulu, pati bubulu. Yo Pandu. Usulun tomo tuange mangkat di marang panjenengan anu ulun pengin sabejago kalan Werkudara wimangsa borong kula Werkudara apa dina samengko kayangan Suraya geger ya nggih ulun minta sura marang jeneng kita Werkudara yen jeneng kita Werkudara kang bisa nyirep amarahe sang dewa ora sudi kembang ndang ana dhewe aku moh kulup Werkudara aja ngono ya nggih yen to kowe ngakoni bapakmu Pandu kira udang dari satira kang utama paring tetulung marang sapa wae nadyan wis tatiap tatu atimu nanging kowe aja lali garmaning satriyamu yo nggih. Wah, piye Bapak Pandu? Aja yo nggih tumuli jeneng sira kula Werkudara semena satur marang Bathara kula. Yo yen mengkono kakek guru Werkudara apa? Aku gelem tuandang nang aku yo duwe panjalukmu apa Werkudara aku njaluk supaya Bapak Pandu lan Bapak Madrim dionggahake nang swarga tundha saka Werkudara kuwi swarga sing dhuwur dhewe gelem apa ora yen ora gelem aku ora gelem tenan yo moh pandang nggih yen terus mung Werkudara seksenana dina samengko Pandu Dewayana lan Madrim bakal ulun unggahake menyang swarga tundha sanga
Iki wah. Iya. Wah. Dewa ora ana sing ngadoni aku. Endi dewane endi? Ratune dewan metu ya. Ratune dewan metu. Wah. Buta kang koyo kuwi. Yakso Dewa Meral Brahala Sewu. Oi, kowe ngerti karo aku Werkudara. Aku yang ngerti Werkudara. Para dewa Penada Abusi, para kawula Penada Abusi ing Werkudara ora iso. Dewa Meral lan kowe Brahala Sewu. Aja suwen kae negara Ngamarta Ndrawati suwung kae. Aku munggahake swarga kawah pandulan Babu Madri menyang swarga Tundha Sanga. Ayo aja suwe. Wis paripurna nggon kudu gayuhan munggahake swarga kawah pandulan Babu Madri. Ayo bali bebel bojone Kandraena marang kakangku lan kakang Ndrawati. Iya, hadirin dan tamu yang kami hormati, demikian penampilan dari Ki Hadi Sutrisno dengan lakon Pandu Swarga. Ya, tentunya masih bersama Pepadi Jakarta Selatan di kesempatan malam ini yang tentunya merayakan serta meramaikan Hari Wayang Nasional dengan merayakan pentas semalam suntuk dengan penampilan 7 dalang ya. Dan tentunya untuk penampilan berikutnya kita nantikan penampilan dari Ki Susilo dengan lakon yang akan dibawakan adalah Babat Wono Marto. Hadirin dan tamu undangan sambil menantikan persiapan yang dilakukan oleh para panitia. Kami baru untuk tamu undangan yang belum menikmati santap malam, kami berserah untuk menuju ruangan yang telah disediakan untuk bisa menikmati santap malam sambil menunggu rentetan acara yang berlangsung di malam hari ini. Senawi Andalantos bersama Gugun Ki Susilo dengan bakat lakon